aku Kumbayana. Ya, aku wis ngerti. Cak-cakamu ora ngerti tata krama. Kuwi ning kedaton pernatanmu sak penake dhewe. Kaya ora diunggah-ungguh. Yen kowe ngina karo wong Pancala, ngina karo Ratu Pancala, Gandamana sing ora trima. Bagus, sisan gawe. Pancen niatku nantang satriya supaya kabeh iso tak kalahake. Ning kene tak coba. Kowe satriya Pancala kowe kadange Ipe, Kakang Sucitra. Kowe apa aku sing tekan ning pati? Cangkeme. Aduh. Wah! Mati kowe. Sak dadamu. Wah! Gempong sang Gandamana nganti kaya gajah kelangan serati tandange nalika semanten mulat cak-cakaning sang Kumbayana ingkang nilar tata krami mila sigra den pulasara tutuk den suwek irung den puntes asta den tugel temadekle sang Kumbayana mati aku. Gandamana. Wah, wong kok ora ngerti krasa kamanungsan. Kowe mulasara karo aku sak penake dhewe Gandamana. Monggo aku ora duwe niat apa-apa. Oh, Sucitra, semono ketegelamu karo aku. Aku ngaku kalah karo kowe ning mangsa kala besok. Oh, aku kudu males hukum lara wiranging Kumbayana karo wong Pancala. Kan kawusa manjing puntelenging pertapaning Sapwarga lampahing Satakura dampyak-dampyak karya jingak kang samya mulat. Sritina ning pasewakan Sirap
Papane nanging beda critane. Ing mapan wonten negari ing ngatas angin. Wewengkon tlatah sabrang. Sinten to ing enggah madane negari ngatas angin menika to Nalindra ingkang sampun keladuk yuswa. Jejuluk Sanata Prabu Baratwaja. Sanata Prabu Baratwaja Nalindra ingkang wis keladuk pikun parandene tasih ngasta bawat peperintahan negari ngatas angin ing cipta nedya lengser keprabon nalika semanten mila anyaketaken pisuwanipun inggih pengputra Raden Kumbayana. Satriya gagah receh pangandiakane ngudanase pengawak menjangan ketawang turta kasunungan kasekten linangkung bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung eling-eling siswaning Pandhita Ngulandara Sang Rama Bargawa mila tatara mukal namung Sang Kumbayana bilih tanding bobot ing yuda Risa juga wis kepareng nyaket ngersane ingkang Rama Sanata Prabu Baratwaja putra datangkanipun patih ing ngatas angin inggih Rakina patih rumeksa praja nalika semanten kagiat jroning Indriya Sang Kumbayana dupi mulat tinimbalan ingkang Rama Prabu Baratwaja tambu-tambu inggalih parandene Sang Nata dereng kepareng medhar pangandikan riwunya sawetawis sak pejagong dadi kumanguli jeneng pangandika dereng kababaring lisan palukon aku ning lekas
Tuhan sembah nireng ulun kapurba risang murbeng rat ing sahanane ingkang Tuhan kanang sing tasih mawe buka sawegung sagung mring dalan Iwan kanang mamuju ing ngori cenayake ngrat jagat Dewa Bathuk Riya jagat pangestu ngkara anakku nggih anakku wong sentosa wong gagah wong sekti mandraguna kumbayana inggih kula wonten paring dawuh menapa Kanjeng Rama kaget rasamu tak timbali ana ing kedaton negara ing atas angin bebasan sinambering gelang lepat raos sing manah kula sasampunipun kula tampi timbalanipun paduka Kanjeng Rama Prabu Baratwaja wonten wigatos menapa Rama namung saderengipun ingkang putra kepareng ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk Rama ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan ingkang sabanjure pun Rama mung bakal paring dawuh apa ta sababe dene anakku lanang Kumbayana tak caketake mangarsama ngarsaning wong tuwa sepisan gandeng aku kuwi wong tuamu monggo kowe anak siji-sijine ingkang ndak gegala ndak kegadang besok bisa nyambung marang sejarahing wong tuwa Mbayana wonten maring adawuh pun Rama wis ngasta bawat peperintah negara ing ngatas angin iki wis tahun-tahun nganti puluhan tahun ora ana ing gumanti keprabaning pun Rama lan isih dipercaya dening sagung para kawula dasih Bayana nanging sepira ta kekuwataning menungso ingkang suwe mesti bakal saya akeh umurku ragaku wis saya kendho pamikirku wis ora kaya nalika aku isih muda mbiyen mula aja nganti negara ing atas angin kene padha tumpang suh peperintahane niating pun Rama pancen wis gembleng niatku pancen wis manunggal kowe tak kandhani pun Rama ora suwe meneh bakal lengser ke Prabon tegese pun Rama bakal lereh ke Prabon wis ora ngasta peperintah negara ing atas angin monggo ora ana ing ginala ora ana ing ndak gadang-gadang ganti marang kelengganing pun Rama kejaba amung sira anakku Kumbayana mula nggih
Gandeng tak pawas kowe kuwi wis dewasa, turta maneh. Anakku Kumbayana kuwi kasilungan kasekten luwih dasare siswaning Begawan Rama Bargawa. Sapa ta jagat iki bisa nandingi marang kridaning anakku lanang Kumbayana, tak kira ora ana. Saka pangertening pun Rama yen to negara iki diasta dening anakku Kumbayana tan wurunga negara iki bakal saya tentrem, saya ayem, uripe kawula saya jenjem. Amarga mesti ora ana Nalindra ingkang bakal wani ngrangsang Baluwerti negara ing atas angin. Kabeh padha lirip marang kasektene Kumbayana anakku. Mula sowan mundhak caketake iki ming kepengin tak tanting. Pun Rama wis ngandhakake apa wigatine. Mula coba saiki gage matura. Sirat majaku isa nampa apa kang dadi peparinging pun Rama. Yen pancen sira isa nampa tegese anakku Kumbayana kuwi nyuwargake karo wong tuwa nambah umure wong tuwa apa kang dadi dawuh wong tuwa mbok estokake ning yen to nganti anakku Kumbayana kuwi ora saguh gumanti marang kepraboning pun Rama isa nampa waton kanthi dasar-dasar ingkang klebu nalar lan ingkang klebu ana ing akal. Nggih. Nuwun pangapunten, sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana. Ya piye? Kepareng kula munjatur rasa paduka Kanjeng Rama Prabu. Matur sing trewaca. Rama, nuwun pangapunten. Sepisan estunipun kula gumelar wonten ing jagat menika, kula menika mboten kepengin dados Nalindra. Kula menika mboten kepengin dados Nalindra. Ingkang kula angkah menika kula dadosa satriya ingkang boten wonten tandingipun wonten ing jagat menika. Mila kula menika tumuli suwita dhateng Begawan Rama Bargawa ing pangajap kula saged necep ngelmunipun Sang Pinandhita Ngulandara kala wau. Samangke saged kula kasilungan kasekten ingkang pinunjul ing apak-apak mbrojol ing akarep. Monggo gegayuhan kula menika dereng kalaksanan. Lah kok sik gegayuhanmu apa? Kula menika kepengin nganglang jagat pendak satriya badhe kula cobi kasektenipun, pendak satriya badhe kula tantang. Kula todhi kasektenipun ngenen putrapun Kumbayana. Mboten lega raos ing manah kula menawi kula menika dereng ngasoraken para satriya sak jagat iki. Kok sik to. Saya tak takon karo kowe, maremmu nggo napa? Sawise sira kuwi iso ngasorake satriya ingkang dumunung ing jagat iki kabeh padha kalah karo anakku Kumbayana. Saiki aku tak takon karo kowe, mareme nggo napa? Coba upama kowe dadi satra ingkang tanpa pantanding ana ing jagat, maremmu nggo napa? Sisip sembire, kurang-kurang bejane, mung kesasapan watak umuk, sombong, kumalungkung. Kuwi ingkang bakal manggon ning atimu. Mula gegayuhanmu mau cupeten semene wae. Kowe dadi ratu, ratu ingkang becik, ratu ingkang apik nglintir kepraboning pun Rama. Ngerti? Yen kowe kepengin dadi satra ingkang kondhang, upama kowe dadi Nalindra, Nalindra ingkang sekti, Nalindra ingkang digdaya, kuwi lumereking wanci gumanti ning taun sesuk wong padha bakal ngerti marang kasektening Kumbayana, ora usah dadak ketok rewangi Ngulandara, jajah desa Milangkori, nantang saben satriya tok tantang perang supaya entuk pangalembana yen to Kumbayana kuwi satra ingkang digdaya dhewe sak jagat. Inggih. Wis mula dawuh pun Rama kuwi estokno, cupeten semene wae. Kowe aja nganti meranggal karo karepaning pun Rama, estokno dawuh wong atuamu. Mergo yen to nganti aku iki ora lengser keprabon tumuli aku mengko nandhang gerah tan wurung aku tekaning pati, durung iso nitipke negara iki marang sira. Wekasan ngatas angin kene padha bakal dadi rebutan. Padha bakal dadi bentak sirah. Ingin padha kepengin ngasta bawal pemerintah negara ing atas angin. Nyuwun pamunten Rama. Sewu-sewu kalapatan kula nyuwun kadah wadana. Ya piye? Menawi paduka Kanjeng Rama paring dawuh mekaten, maripaksa kula mboten saged mastuti dawuh paduka Kanjeng Rama. Tegesipun kula tetep badhe nyuwun pamit badhe kisah saking negari ngatas angin sawetawis. Mangke menawi sampun paripun anggen kula mbuktekaken kasekten kula dhateng satriya sak jagat sedaya sami lirip kaliyan kula. Tumunten kula badhe wangsul dhateng negari ngatas angin lan ngestokaken dawuhipun Kanjeng Rama. Lah terus pirang taun? Pirang taun?
wangenana wanci ingkang pinesti tegese wenana wektu ingkang pesthi Rama kula mbutuhaken setunggal warsa Rama kula nyuwun wekdal kalih warsa Kanjeng Rama kula nyuwun wekdal setunggal windu supados saged mituruti dhateng menawi dados panjangkanipun manah kula matura nggih menawi babagan wanci kula mboten saged ngaturaken setunggal warsa kalih menapa tiga menapa sedasa menapa setunggal windu menapa setunggal abad kula dereng saged ngaturaken lha nek tegese kaya ngono kuwi nolak sing kanthi alus kowe nolak karo kareping pun Rama kanthi alus kowe meranggal karepe wong atuhamu ning kanthi alus mboten piye wong nyatane kowe tak tanting kaya ngono kowe ora iso wangsulan kok kowe wangsulan karo aku njaluk wektu pirang sasi pirang taun mengko tak enteni nek wis rampung niatmu nggone dadi satriya ingkang digdaya dhewe sak jagat tumuli bali ning atas angin diwangeni wektu iki supaya pun Rama ora banget nggon ngantu-antu lawan kowe nyuwun pangapunten sakmenika ngaten kemawon Rama paduka Kanjeng Rama sampun ngantos ngantu-antu dhateng sowanipun ingkang putra pun Kumbayana setunggal warsa kalih warsa menawi mangke sampun paripurna kula tumuli wangsul dhateng negari ngatas angin mangke kula saged dados nalindra nanging menawi dereng kasembatan penjangka kula nyuwun pangapunten Rama panipaksa dinten sak mangke kula kepeksa mbadal dawuhipun Kanjeng Rama Prabu Baratwaja ing ngatas angin Kanjeng Rama Boyono ora pisan ora pindho kowe gawe pingget penggaling pun Rama ora pisan ora pindho kowe gawe tatumu penggaling pun Rama ping pira kowe tak dawuhi mesti kowe badal marang dawing pun Rama kok kowe ora ngrumangsani lho kowe iki tak anak-anake kowe tak gula wentah wit kuncung nganti gelem kowe jabang nganti celabrang pamrihku apa pamrihku supaya aku kuwi duwe turas tegese negara ngatas angin kene ora kabes turon kelangan lacak nah intine mune pendak-pendak kowe tak dawuhi kowe meranggal dawuhing pun Rama pendak-pendak kowe tak dawuhi kowe mesti mbadal dawuhing pun Rama Bayana Kumbayana wonten dawuh Rama mbaya sepisan iki turut ana kareping rawamu sepisan iki turut ana kekarepaning wong tuamu supaya aku iki dawa umurku supaya uripku kuwi ayem nggih nyuwun pamunten Rama menawi kula kadhawan supados sak mangke dados nalindra kula dereng saged sabab kula tasih nggadahi gegayuhan inggih menika nganglang jagat kowe pancen menungso sing wegah nama warah nampik pitutur becik kowe wani karo wong gerang yen pancen kowe arep nganglang jagat kala minggato aja bali yen perlu punapa ta mirah ingsun prihatin waspaga mijil tudah tanpa karya senggang rinemekan Gusti kelung rinu sak sekarnya Patilah kok ora kandhingan nyono-nyono kahanan negara ngatas angin kok kaya ngene. Anakku siji Kumbayana tak gadang-gadang bisa ngganti marang keprabonku lah kok tinemune bocah nek wis kesinungan kok wani karo wong tuwa. Nganti wani sekecap padha sekecap karo aku. Ate apa ya kelakon rubuh adeg ing negara ing ngatas angin. Aku wis ora ana sing tak arep-arepate aku piye kaya ngene monggo sinuwun kula dherekaken manjing salebeting kedaton sinuwun
rumangsaku kok kaya dumeh aku ki ditundung karo wong tuwa apa rumangsane Kumbayana kuwi sedih? Ora. Malah rumangsaku kaya bakal katekan penjangkaku. Wiwit aku ditari karo Kanjeng Bapa Guru Rama Bargawa. Kumbayana kowe kepengin dadi apa? Nalika semana tunggal guru karo aku ya kuwi Dewabrata, Sucitra Kumbayana katelune duwe ancas gegayuhan dhewe-dhewe. Dewabrata kepengin madeg Brahmana. Mangka Sucitra kepengin madeg dadi Nalendra. Rumangsaku dadi ratu ki kok kaya ora pas karo kekarepaning Kumbayana. Nganti Kanjeng Rama duka karo aku ditundung lunga. Iki nggonku bakal duwe jalaran. Nggonku bakal ngatokake apa kang dadi niyating Kumbayana ya. Yen ngono aku arep mapan ana ing negara ngatas angin. Aku tak nyusul karo dulurku Sucitra sing mapan ana ing tanah Jawa. Upama aku iso ketemu, mestine aku duwe kanca, aku duwe rowang, aku duwe sedulur ning tanah Jawa. Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama paripaksa ingkang putra pun Kumbayana badal dawuhipun Kanjeng Rama Bharatwaja. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta jagat Dewa Bathara. Aku kok lali yen to nang tanah Jawa kuwi kudu nyabrang segara. Lah rak tenan to. Bareng dalan kene tak turut nganti adoh parane kepambeng wujuding segara. Nadyan mung segara anakan. Ning wangune banyune iki lagi bena. Lah dalah jagat Dewa Bathara. Lah njur piye lek arep nyabrang segara iki? Mongko ora ana tukang satang, ora ana tukang prau sing nyabrangke. Aku ning tanah Jawa. Wah. Lah kaya apa bakal cabar gagar wigar penjangkaku nggonku bakal nganglang jagat. Ing atase mung nyabrang segara wae lah kok kangelan. Ya. Yen ngono aku tak ngucapake sumpah, mbok menawa sumpahku iki kapireng dening sapa wae. Aku tak ngucapake sumpah. Kumbayana bakal sumpah sapa wae kang iso nyabrangake aku saka ing gisik kene nganti tekan gisik Nuswa Jawa kono. Yen lanang bakal tak anggap sedulur Sinarawadi, nanging yen wadon bakal tak dadekke tetimbang aku. Mandi sumpahing Sang Kumbayana. Lah iki kok malah aneh. Sawise aku ngucapke sumpah, monggo ora ana wong kang teka kepengin nyabrangake kalawan aku, lah kok malah ana kuda sembrani ulse ngembang duren. Deprok ning ngarep aku iki karepe piye karepe? Lho. Ketoke ora iso omong ning sajake kok kaya ngerti sing tak kandhakake. Kuda, niatmu apa? Lah kok kowe mendak-mendak ning ngarep aku?
Kowe wujuding kuda sembrani ingkang duwe swiwi. Apa kowe saguh nyabrangke aku? Lho wangune kaya ngerti sing tak kandhakake iki. Lah dalah. Lah kok malah saya nyaket. Lho. Lah kok dipapakke kaya ngene iki? Wo lah ya wis yen ngono iki pancen pestiku aku iso nyabrang. Segara anakan iki kanthi nite kuda iki ya, kuda. Yen pancen kowe kepengin nyabrangake kelawan aku, kowe tak tumpaki sabrangna Kumbayana. Iya tak tumpaki, jaran tak tumpaki. Sigronite gigiring kuda sembrani Sang Kumbayana nalika semanten. Tanganipun namung 3 dinten kaya wis prapta wonten gisiking Nusa Jawa parandene Sang Kuda sembrani. Dupiyarsa prapta wonten ing gisiking samudra tanah Jawi den ubengaken malih. Satemah kekalangan wonten Dirgantara wujuding kuda sembrani. Sang Kumbayana nalika semanten karaos sayah sigra ndepaplang astane wonten swiwining kuda satemah sare kepati. Jroning sare Sang Kumbayana nyumpena den ladosi widodari nenggih Bathari Wilutama. Nalika semanten adreng Sang Kumbayana nggih leladosan kan Sang Bathari Wilutama mila datan karaos jroning sare Kama Kurup metu. Kama Kurup sigra den serot dening kuda. Nalika semanten parenging Jawata kuda saknalika hangger bini tegese wewek waja. Tanganipun namung anut kedheping netra, kedhep setunggal kaya wis setung sak candra, kedhep kaping kalih kaya wis setung rong candra, telung candra. 4 sasi, 5 sasi, 6 sasi, sapta candra. Sigra mandhap saking Dirgantara Sang Kuda sembrani kagiat kadharekasan Sang Kumbayana wae. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Lah kok jebul pitulungane Gusti kuwi werna-werna. Ya mung menungsane wae iso tanggap apa ora marang pitulunganing Gusti. Nyatane bareng aku ngetokake sumpah. Sing teka ning ngarep aku wujuding kuda sembrani ning iso nyabrangake aku saka gisiking negara ing atas angin nganti tekan gisiking Nusa Jawa kene. Kuda, aku matur nuwun ya. Dene kowe wis nyabrangake kelawan aku. Kowe njaluk apa? Apa kon njalukke suket ingkang ijo-ijo? Mengko bakal tak golekake dadi opahku kelawan kowe. Piye? Dadak nganggo dedak apa piye? Mengko tak golekke aja kuwatir. Lho. Kowe iki ngopo kok nyaket-nyaket? Kok sirahmu mbok usel-uselke aku ki ngopo?
Ana apa? Gandeng wis cukup, aku tak njaluk pamit. Aku tak njaluk pamit. Sewang-sewangan laku, muga-muga kowe entuk papan sing kepenak nggonmu. Mapan ana ning Nuswa Jawa kene. Aku ya tak goleki dulurku Sucitra. Wis ngono wae, aku njaluk pamit ya kudu. Mengko kowe njaluk apa wae mesti tak turuti aja kuwatir. Kok suwe-suwe dehem kaya menungsa ya? Wis ngono wae aku njaluk pamit. Aku nyuwun pamit, aku tak budal goleki kadangku Sucitra. Kowe golek papan sing ijo, sing kerja, di men ora kekurangan pangan. Aku ngaturke panuwun tanpa pepindhan ya kudu. Ora kowe kok ngetutke aku terus ki ngopo? Kowe iki goleke nggon dhewe, aku tak goleki dulurku. Kowe kok ngetutke aku terus malah kadang kala kowe nyeneng pundakku. Semune kowe ora gelem tak tinggal. Lah, ora tak tinggalke njur arep piye? Kosek. Kowe jaran wedok to kowe? Lah ya ora bakal kelakon, Dewa ora kaya ngono kuwi. Dewa mireng sumpahe Kumbayana sing tak sumpahke. Ya sapa sing iso nulungi aku? Yen lanang tak pek sedulur, yen wadon tak pek bojo. Ning ya apa kelakon? Wong kowe iki jaran wedok kok kowe ngentutke aku ki njur aku tak dikon ngrabi kowe apa piye? Ora bakal kelakon aku ngrabi karo kowe. Wong kowe iki sato kewan, aku menungso. Ora bakal kelakon, ora bakal lakon. Ngopo? Lho kok malah ndeprok? Kowe iki ngopo kok malah ndeprok? Uda. Kowe ngopo kok malah ndeprok? Wong nyuwara jaran kok disoting. Kowe aja edan lho. Kowe aja gawe mangkel iku Kumbayana. Yen kowe sing ngetat-ngetutke aku kaya ngono kuwi, kowe gawe gempung atiku. Apa rasa matur nuwunku karo kowe malah dadi rasa muntapku marang kowe. Uda. Ayo semingkir. Semingkir. Gelem semingkir apa ora? Kowe gelem semingkir apa ora? Kowe aja netangi kamurkaning Kumbayana. Nek kowe ora gelem semingkir kowe tak pateni. Kowe tak pateni, kowe tak amani curiganing Kumbayana nggon gulu, kowe mesti tekaning mati. Nek kowe njaluk tak pek bojo tegese kowe ngisin-isinke karo aku. Ora sudi aku ngrabi wujuding jaran, ora sudi aku ngrabi wujuding kuda. Satu kewan kaya ngono. Kowe semingkir ora? Ora semingkir apa kelakon aku mentolo karo kowe kuda? Jojo muntap lir netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Kocap kacarita nalika semanten. Sang Kumbayana gempung kalian kuda. Sigra rekatak ngunus curiga. Kuda den tamani curiga pejah icaling jaran. Wenteh Bathari Wilutama kagiat kadrawekasan Sang Kumbayana wau. Ora sah, ora melu aku. Wah, mati kowe.
elok. Bareng jaran tak tamani curiga. Tekaning mati lan wujuding jaran. Lah kok iki ana wujuding putri ayune ora jamak-jamak iki sapa? Nuwun sewu Raden. Yen panjenengan dangu kalian kula menika pun Bathari Wilutama. Lho, Bathari inggih. Yen Bathari tegese kowe kuwi Jawata utawa widodari. Kasinggihan mengatakan nalika semanten kula kadenangan kene lampah bedang kalian Bathara Prahaspati wekasan kula dipun sotaken dening Wang Pikulun Jatimurti wujud kuda. Raden, tumunten sak mangke kula ingkang nyabrangaken jeng ngandika Raden. Kosek to kosek, Bathari kok mblenduk wetenge kowe iki meteng. Batobat, nyuwun pangapunten menika ora turas panjenengan. Lho, kosek. Iki wah durus iki. Lah kok dadi kowe muni nek kuwi turas kuwi nalare piye? Batobat nalika panjenengan nitih kuda kala wau nyumpena kula ladosi. Satemako makurup dipun serok dening jaran kala wau tumunten menika winih paduka ing mapan wonten padaraning kuda nanging sak mangke ugi mapan wonten padaranipun ing rayipun Wilutama. Panjenengan tiyang sepuhipun jejabang ing mapan wonten ing kandhutan kula menika Raden. Wah, trondolo iki. Lah wong meng ngimpi kok dadi tenanan ki cara ngendi? Monggo aku ki meng ngimpi kok dadi wah, lah nek cara ngono kuwi wis ora bener. Mboten menika putra panjenengan kosek. Nek kuwi anakku tegese kowe bojoku. Tobat panyatanipun iki mekaten nyane panjenengan sampun nanem winih wonten ing kandhutan kula inggih panjenengan iki kula ladosi. Lah nek ngono kuwi cetha ora apa-apa. Wis ora apa-apa. Nek ngaten panjenengan ngakoni dening putra panjenengan tak akoni. Anakku kuwi, wong kowe bojoku kok. Inggih matur sembah nuwun. Tobat. Raden, piye? Kula kok kraos badhe nglairaken. Lho iki perkara apa meneh to iki? Rumangsaku kok tumpuk matumpa-tumpa. Lah kudune ra tak pethuk sikik to. Lah kok dadi urung-urung wis arep nglairake iki piye? Netanipun sampun kenceng-kenceng kados. Ayo tak goleke lendang. Tak sundang Wilutama, ayo tak sundang. Sigra nalika semanten angu dari nyampinge Sang Kumbayana dinalekaken wonten ing wreksa setunggal kaliyan wreksa ingkang setunggalipun tumuli Sang Bathari Wilutama sinundang pinadal gagang suruh ingkang temu rase biak Bumbalagiri nalika semanten mijil jalu pekek warnane atmajaning Sang Bathari Wilutama nggih kalan Sang Kumbayana. Iki lho mengimpi kok anak-anak ning ora apa-apa lah wong bojoku ya ayu tenan wis ora apa-apa ning sesuk umur setahun terus piye ya inggih ngestaken dawuh Raden tobat menika ingkang putra iya kuwi anakku menawi kepareng kula badhe titip pusaka nami arta jenenge sapa menawi dipun parengaken kula badhe titip pusaka nami lare menika kaparing ana nami Bambang Haswasuta Utama inggih Bambang Swatama. Bambang Swatama inggih Raden. Ya, aku nekseni Wilutama. Nah ngaten menapa panjenengan mboten kepengin ngudang ingkang putra. Lho aku ki iso gendong bocah. Namung kantun ngaten kemawon mboten menapa-menapa. Ya wis. Wis tak gendonge. Dasaripun menika putra panjenengan. Iya anak. Walah ya. Lho edan-edan iki ngompol iki lho. Batu-batu mboten dados menapa wong ya durung dineweni apa-apa kok. Iya. Walah baguse ora jamak. Ya memper nek anakku meh padha aku. Inggih.
Lah sami kan menjenengan Raden Kumbayana. Iya pancen yo memper tenan. Terus piye iki Wilutama? Kowe karo aku apike urip menyang endi? Tobat estunipun kula namung badhe titip Satama Raden. Jernyatanipun kula menika widodari panjenengan jalma wantah mboten badhe saged tetunggalan manunggal wonten ing jagat. Kula titip anak kula badhe wangsul wonten ing kayiwangan. Wilutama, aja edan kowe. Wilutama, wah. Wis rampung lelakonku. Lah apa iki dosaku sing ngakuani karo wong tuaku to ya? Wiwit aku wani karo Kanjeng Rama Baratwaja aku ditundung lunga. Wiwit saka aku arep nyabrang wis entuk godha wujuding jaran sembrani lah kok jaran tak pateni wujud putri-putri widodari. Mongko wis meteng jari anakku. Bareng bayine lair lagi mak ceprot wae durung iso apa-apa wis ditepe karo aku terus tinggal minggat. Walah setan alas. Lah iki piye apa ya mimik kok dinunutke? Lah ya ora kelakon to waduh mati aku wah wis. Lah kok dadi lelakonku tumpuk undung kaya ngene wah. Iki nek aku ora golek dulurku jenenge Sucitra. Kakang Sucitra, kowe menyang endi Kakang? Lelakonku kok kaya ngene iki aku tulungono Kakang Sucitra.
dewaning sun ing kadangipun Kakang Yayi Gandamana wonten timbalaning kadhawuh menapa Koko Prabu sayekti apa kang wis kelakon ora susah mbok ketuni iya apa to sababe nganti dina samengko Yayi Gandamana ndak sawang isih katon suntrut guwayane mesti wae kelingan marang lelakon saka watak candalaning Patih Haryasuman ing wekasan gawe srana sira Yayi dikundurake ana ing mandira jajar dening Yayi Prabu Pandhu nalika semana. Koko Prabu estine manah kula mboten ngrembak perkawis menika namung bebasan anggen kula gesang wonten ing Madyapada menika paribasanipun sampun kados dene sarah munggo ing lautan wastra lungset ing sambiran lire piye krana sasedanipun inggih menika Kanjeng Prabu Pandhu Dewayana bebasan manah kula tumunten nglokro kula sampun boten gadah kekiyatan krana pepunden pengayoman tuwin ingkang tansah kula sembah inggih menika nalindring ngastina sampun boten wonten samanggih lajeng ginanipun menapa gesangipun Gandamana menika sik kejaba sira kuwi kadang kuwipe mestine wae sing duwe kewajiban gawe tentreming Projeng Pancala ing angka 2 Yayi Prabu Pandhu kuwi ninggal marang Atmaja ingkang sak temene kabeh mau dadi kewajibaning Yayi Gandamana ya senadyan ora tansah sumandhing ora iso nyandhing kelawan pajaning Yayi Prabu Pandhu nanging kabeh mau dadi kewajibaning sira Yayi nggone tansah nggula wentah kelawan pajaning Prabu Pandhu ya turasing Nalindra Ngastina ingkang kabar pawarta ingkang dak tampa yen to Pandhawa tansah siniya-siya dening para Kurawa mula wajibe sira Yayi Gandamana yen to ora iso ngatonake kasetyan marang Yayi Prabu Pandhu ingkang luwih becik sira Yayi Gandamana ngulatana kelawan atmajaning Prabu Pandhu Dewayana ing Ngastina mbok menawa kuwi dadi kewajibaning Yayi Gandamana ingkang ora iso bareng sowan ngersaning Hyang Mahanasa kelawan sedaning Nalindra ing Ngastina Yayi Gandamana rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning argeram kang tumingal Iram kang tumingal dendeng saengga praja dereng antara dangu sampeyan Mbawacana kasarupraptanipun Bambang Kumbayana nalika semanten dupi Wiswana bilih ingkang Raka Tunggal Guru Raden Sucitra lenggah dampar ing Pancala sigra mlajar minggah wonten ing Datulaya nilar tata krami malangkrik ngersaning Nalindra ing Pancala Prabu Drupada dadosaken kagiat Sang Gandamana miwah Nalindra ing Pancala Prabu Drupada wau wis mukti kowe lakon penjang kamu Kakang Sucitra Nalindra Mbekmarwa sing sang Mangyat Kurda Mangyat Kurda kota kaping iri
Irika sang pinarwasa Irika sang pinarwasa wah adalah edan waduh sengguh men kowe tak rangkul ora guyu kowe ora nampa aku ngatungake tangan tak jak salaman wae ora gelem waduh bareng dadi ratu lah kok pamer kowe saiki kowe lali karo aku ya kowe wis mukti terus lali karo kancamu biyen ngono ta kowe ora gusik iki sapa teko-teko lah kok ninggal tata krama kowe sapa aku ora ngerti karo kowe walah edan kowe iki edan kowe mbiyen ora krasa mangan karo aku wae sepiring dienggo wong loro kowe turu karo aku wae mung kloso sak suwek dienggo wong loro nalika kowe karo aku suwita ya kuwi Pendhita Wulandara Kanjeng Rama Bargawa nalika semana kowe nyuwuni dipengestu kepengin ning tanah Jawa kepengin dadi ratu saiki kelakon dadi ratu bareng kowe dadi ratu kok karo aku lali wah edan kowe iki sombong men lho Sucitra kowe aja kaya ngono Kakang Sucitra ora kowe kuwi sapa aku Kumbayana kancamu sinau biyen Kumbayana kelingan to kowe ayo kelingan saiki oh iya kowe Kumbayana lah rak ngono waduh meh lungguh dampar duwe kawula duwe wadyabala pirang-pirang karo kancane biyen kok njur lali wah sengguh men kowe ora eling yen to derajat pangkat kuwi ming sampiran bondo donya kuwi ming lair tok sesuk kala mangsane kowe ora entuk wahyu ning ratu kowe mesti bangsal lengser keprabon mula dadi ratu kuwi aja sombong aja umuh karo kancane biyen kok njur lali sapenake dhewe aku Kumbayana aku biyen mesti ngalah karo kowe pendak-pendak aku duwe pangan mesti tok jaluk pendak-pendak aku duwe omben mesti tok jaluk tak wenehke mongko aku ora kagol-kagelan atiku tak wenehke kanthi ikhlas lah bareng saiki kowe ketemu karo aku kowe dadi ratu kok njur wah lah aku emoh nek ndek kanca kaya ngono kuwi Kosek to Kumbayana ya aku ngerti yen to kowe Kumbayana ning cak-cakamu ora kaya ngono kuwi to aku wis dadi ratu ning negara Pancala mestine kowe kudu nganggo anut pernataning praja Pancala kowe kudu nyembah karo Nalendring Pancala ora sak kepenakmu dhewe kaya ngono kuwi ora kok malang kerik ora duwe tata krama ora duwe unggah-ungguh kowe padha kaso ngasorake derajate wong Pancala kowe iki ngomong apa lah nek liyane Kumbayana kon laku dodok kon nyembah ora apa-apa lah nek aku ra ya beda to wong aku kancamu tunggal guru kok lah kok dadak kon laku dodok barang tok kon nyembah barang lah ora sudi aku nyembah karo kowe wong kowe kancaku meguru mbiyen kok aku ora gelem nyembah karo kowe mula sing gedhe pangapuramu yen liyane ora apa-apa tok kon nyembah tok kon unggah-ungguh ora apa-apa nek yen aku nyuwun pangapura paripaksa aku ora iso manut karo sing dadi kareping Kakang Sucitra aku ya wis ngene iki Kumbayana ya wis ngene iki wis saiki aku tak melu kowe ya Sucitra aku tak melu kowe uripku nang kene ijen ora duwe kanca ora duwe sedulur mula aku tak melu kowe aku tak nginep nang kene sawetara wektu jangkeme ayo Gondomono kadange Taruna Nalendring Pancala kadangipine Raden Gondomono aku Kumbayana ya aku wis ngerti cak-cakamu ora ngerti tata krama kuwi ning kedaton pernatanmu sak penake dhewe kaya ora diunggah-ungguh yen kowe ngina karo wong Pancala ngina karo Ratu Pancala Gondomono sing ora trima bagus sisan gawe pancen niatku nantang satriya supaya kabeh iso tak kalahake ning kene tak coba kowe satriya Pancala kowe kadange ipe Kakang Sucitra kowe apa aku sing tekan ning pati jangkeme aduh wah ati kowe
gempong sang Gandamana nganti kaya gajah kelangan serati tandange nalika semanten mulat cak-cakaning sang Kumbayana ingkang nilar tata krami mila sigra den pulasara tutuk den suwek irung den puntes asta den tugel temadekle sang Kumbayana mati aku Gandamana. Wah, wong kok ora ngerti krasa kamanungsan. Kowe mulasara karo aku sak penake dhewe Gandamana. Monggo aku ora duwe niat apa-apa. Oh, Sucitra, Sucitra. Semono ketegelamu karo aku. Aku ngaku kalah karo kowe ning mangsa kala besok. Oh, aku kudu males hukum lara wiranging Kumbayana karo wong Pancala. Kowe nek ngerti kahanane bapak mesti kowe ora trima Satama. Jeng gedhe pangapuramu ya Satama, aku ora iso gendong kowe. Tanganku dekle. Iki nek nggo gendong isih lara. Monggo ora ana sing ngegip. Satama, malah kaya ngene kahanane bapak. Aku ngerti kowe ngeleh kok, Le. Aku ngerti kowe luwe ya, Le. Ayo tak jalok-jalokke. Bapakmu tak rewangi ngemes. Men kowe aja nganti kena apa-apa ya, Satama. Ayo. Gandamana wonten dawuh mestine ora kaya mengkono kedadeane ya bener Kumbayana kae pancen guruku utawa kancaku tunggal guru nalika suwita Brahmana Wulandara Sang Resi Rama Bhargawa lha kok dadi malah mbok pala mbok ajar nganti rusak sarandunging awak sampun boten kiat ngampah dhateng gempunging raos dene wonten tiyang ingkang wantun celandhakan kalian sesembahan kula Koko Prabu Pancala. Ya bener nanging kurang bener. Sesuk meneh dipitung yen to bakal mbelani kelawan panjenengan ingsun. Sing wis mugi dadi kaca benggala. Menyang endi Kumbayana? Mlebet wana Koko Prabu. Muga-muga entuk dalan padhang si Kumbayana aja nganti keloro-loro nggone urip ana ing Nusa Jawa. Nggih, mugi-mugi mekaten. Ayo kanthi manjing teleng kedaton, monggo Prabu kula dherekaken.